Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar sehat kabeh ya. Aman kabeh ya kira. Ya semoga-moga kondisinya mendung ini iki rezeki tetap lancar. Ya berpositif thinking ae. Yes ya. Soalnya apa sing mbok lakoni dina iki ngono pasti tujuane apik. Ya iku rezeki. Cek nih iso nyukupi buat anak dan istri. Iya iya iya. Iya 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 iya. Dino iki ya wae rada adem rek ya. Soale mang bengi ku udan terus ya sempet lampu mati dulu gak suwe. Sempet lampu mati dulu. Lampu mati salah. Musuhe ku loro. Nek gak lamuk ya sumber panas oboe. Nah, ini serek kak belereng ae. Fokus besok. Iki wis biasa macet ini soalnya pinggir sekolah. Nah, langganan nih mau. Ya siapa meneng ya jadi kondisi nang kono mesti maklumi ae. Ya tak balik nih meneng ya. Nek lampu mati iku wis musuhne kabeh loro. Nek gak sumur sumuk ya marung ngono lamuke wae. Lamuk iku iso diatasi gawe apa ya lotion ya, lotion. Tapi ya gak mempan. Kenapa gak mempan? Gak mempan mergane sumuk rada panas lho ya, sumber ya. Lah, sumber iku mau garan awak dhewe keringatan ya. Berkeringat. Akhirnya lotion iku mau kaya gak ngefek ngono lho, luntur. Nah, akhirnya lamuk nyerang meneng. Ya wis piye iku lah masalah, tapi dinikmati ae urip iku. Jenenge urip ya ono senine ya. Nek gak ngono kan ya awak dhewe ujung-ujunge muring-muring. Lah apa muring-muring? Ya, cirine wong sing kuat iku wong sing gak gampang muring-muring. Ya. Nek ana wong sing gampang muring-muring iku belum tentu kuat. Gak kuat apa nahan amarah. Nah, ya. Nek fisik sih kuat, tak yakin, percaya lah awak-awakmu kabeh ora fisik kuat kabeh. Tapi nek kadung muring-muring wah belum tentu kabeh. Ya. Nah, rek dino iki aku hingiku ana cerita.
Lah wingi sore ya sekitar jam 4 sampai jam 5-an iku ya mek sak jaman sih. Di Kandelereng. Nah, lah antara jam 4 sampai jam 5 wingi iku aku iku nyoba dolinan aplikasi Umi. Nah, jare ini aplikasi Umi ku iso ngobrol kanca-kanca liya bahkan sampai nang negara liya, negara luar. Sik nyalip. Nah, dari segi pengalaman ku sing tak lakoni wingi ku ambek ndelok video-video nang YouTube, nang TikTok, nang Instagram sing dolan iku koyo gampang tolek kanca iku ternyata borowan rek. Nek menurutku koyo kaya apa ya ono kadang-kadang wis uang itu apa ya mungkin awak dewe gurung terkenal akhirnya di skip ya bahkan aku itu sampai ya sempat diece ngono lho. Nah diece itu maksudnya ya apa dijelek-jelekkan ya yes mungkin aku wajahku elek akhirnya di screenshot ditutup no diguyu-guyu. Nah ya aku sih bapak no gak ngurus lah ya ayo apa sih nah selama sak jam iku mau iku aku mampu mek 15 menit ya gak sampai 15 menit sih iku ngono ngobrol karo wong ya podo lanange sih pada waktu itu arek Jawa Barat ini. Nah selama ngobrol itu mau ya akhirnya podo sharing lah ini. Dia iku belajar bahasa Jawa Timur, aku ya apa ya belajar bahasa Jawa Barat, Sunda lah ini. Tapi aku kan ibu belajar ngono lho. Nah, kayak bahasa nyopo, bagaimana kabarnya? Iku ngono kumaha damang. No. Ya, jadi kayak no cengkok ngono lho. Nah, nang Jawa Timur itu kan dan nang Jawa Timur kan ya wis takok ngono kan ya apa rek kabare ngono iku bahkan nek kanca plek iku malah gak ngono malah langsung woi gak mati-mati ya kamu nah woi sik urip Pak jadi yes ngono iku lah seru belajar bahasa itu unik. Oke lanjut masih lampu merah tetap lanjut karena roda dua. Lah saya tak heran rek wong artis-artis sing gawe iku ngenteni pirang jam ngono sampai oleh video wake ngono iku ya. Ya, aku dhewe ae nyoba iku mau sakmono suwene ya. Sejam paling ya alhamdulillah ngono iku. Iku pun lanang. Rata-rata ya wis ngono iku tolek apa kalau kayak seneng-senengan tok intine ngono tok. Jenenge aplikasi ya, aplikasi ngobrol percakapan. Adine ya kita oleh konco intine ngono tok. Wis mari skip ngono tok.
Nah kebetulan aku pengen kan gue kopi, akhirnya rada nyambung, padha lanange ngopi-ngopi, oke. Ini ono pemersatu nih. Nah, kopi adalah pemersatu bangsa. Jadi enak. Wih, jeli karek. Jadi nah, perapatan ini. Ya, tadi ngono rek kisahku wingi dolanan ome. Wis ya, kapan-kapan gedabus meneng. Saiki belok aku tak belok. Sakmono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.